nuduhno mbah sing ulama tenan. Utawa ora duweni murid ngalim, tapi duweni anak ngalim. Nggih, duweni anak ngalim. Iku berarti nuduhno bapake ulama tenan. Mulai aneh nggih, aneh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku padha persis karo tradisine nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Di antara tradisine nabi-nabi sadurunge Nabi Muhammad ana Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kuwi duweni putra ngalim. Iku rupane Nabi Ismail, rupane Nabi Ishak. Ya pinter tenan. Tapi pangeran itu ya ngersakno ana sosok kaya Nabi Musa. Nabi Musa kuwi duweni murid sing jenenge Nabi Musa. Iku awal mulane nggih murid. Tapi pada akhirnya diangkat Allah Subhanahu wa taala dadi nabi. Iku muridé Nabi sapa? Musa. Jadi nek Nabi Ibrahim gadhahi putra ngalim rupane Nabi Ishak, kemudian Nabi Ismail. Sedangkan Nabi Musa itu gadhahi murid ngalim. Ya, jadi sampai pengen ninteni kira-kira iku ulama tenanan utawa ora, iku biasane duweni murid ngalim utawa duweni anak. Mulane biasane nek ana ulama-ulama sing ning kono ora gadhahi putra, iku santai wae. Dalam artian santai itu biasanya pangeran ngersakno duweni murid-murid ngalim. Iku nek ulama tenanan, nek ulama tenanan. Lah di antaranya adalah Syekh Jalaluddin Al-Mahalli iki duweni murid sing jenenge Jalaluddin As-Suyuti. Jalaluddin As-Suyuti ngalim. Dua orang ini saka Mesir. Ya, padha-padha Mesir boten Mekah. Panjang pangeran itu ngersakno agama Islam itu tidak dimiliki wong Arab. Iki tak terangno sithik di antara keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu bukan nabinya orang Arab saja. Bukan nabi wong Arab. Beda dengan nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Itu mesti duweni kaum tertentu. Satu contoh di antaranya Nabi Adam. Nabi Adam kuwi dakwah, tapi sing tek dakwah keluargane tok. Contoh meneh, Nabi Ibrahim kalian Nabi Lut itu dalam urusan waktu itu kan satu kurun. Ya. Meskipun pernah Nabi Lut kuwi ponakane Nabi Ibrahim. Ya. Jadi Nabi Lut itu pernah ponakane Nabi Ibrahim. Itu satu masa satu kurun. Tapi Nabi Ibrahim gadai umat piyambak, sedangkan Nabi Lut gadai umat piyambak. Nabi Musa gimana ya? Nabi Musa ini ada dua komunitas terbesar pada saat itu. Satu Bani Israel, yang kedua adalah kaum Qibti. Bani Israel itu adalah komunitasnya Nabi Musa. Kaum Qibti itu adalah komunitasnya atau kelompoknya Fir'aun. Lah dakwah Nabi Musa itu hanya tertuju pada Bani Israel dan kaum Qibti. Nabi Isa meskipun itu keren ya, tapi dakwanya itu hanya ning gone komunitas Bani Israel. Sedangkan kelompok-kelompok yang lainnya atau bangsa-bangsa yang lainnya itu bukan tugas mereka. Tapi Nabi Muhammad anehnya meskipun beliau itu lahir di Mekah, kapundhut di Madinah, nek cara gampangane ora metu saka Arab, tapi Nabi Muhammad itu bukan miliknya bangsa Arab. Artinya umpama sampean sebagai orang yang di luar Arab mengklaim bahwa Nabi Muhammad itu adalah nabi, itu adalah boleh-boleh saja. Karena bukan miliknya orang Arab. Di samping aneh meneh, umat Kanjeng Nabi Muhammad itu yang mempopulerkan ilmu, yang memunculkan ilmu itu ternyata di boten tiang Arab. Boten tiang Arab. Satu contoh, hadis Kanjeng Nabi itu bisa sepopuler sekarang, bisa kita nikmati sampai sekarang. Itu kan barokah Imam Bukhari. Imam Bukhari itu bukan tiang Arab, tapi apalane hadis ku ewona. Iku Imam Bukhari. Wonten ning gone ngelmu agama kuwi istilahnya ono ngelmu nahwu. Ngelmu nahwu itu juga yang mempopulerkan, yang mengenalkan adalah Imam Sibawayh.
Imam Sibawa itu juga bukan orang Arab. Wonten malih nggih, wonten malih ilmu fikih nggih. Kaya sampean bahas salat, bahas zakat dan seterusnya. Itu yang mempopulerkan juga bukan orang Arab. Ternyata Abu Hanifah. Abu Hanifah itu orang Persia. Persia itu bukan orang Arab. Jadi pengira itu yo gawe jatah kanggo Arab, tapi yo gawe jatah kanggo saliyane Arab. Semono ulama nggih, semono ulama. Ulama itu bukan hanya dari kalangan atau saka putune Kanjeng Nabi tok. Sampai sama ulama nggih. Ulamae Islam nggih saat ini itu bukan hanya dari kalangan para habaib, tapi tidak habaib pun punya kesempatan menjadi seorang ulama. Apa meneh zaman-zaman sakwuse Khulafaur Rasyidin. Nek sampean takok kira-kira putune Kanjeng Nabi apa ya ora ngalim-ngalim, asline ngalim-ngalim. Sampeyan ndelok para habaib ketok sampai saiki itu kan setelah tahun 1000 Hijriah. Nek cara gampangane ya kurun ke-10. Setelah Khulafaur Rasyidin, setelah Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Itu yang kelihatan, yang muncul saka keturunannya Kanjeng Nabi kan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Tapi dua tokoh ini kapundhut dalam kondisi tragis. Sing Sayyidina Hasan kuwi diracun wong wedok sing statusnya dadi bojone piyambak. Nggih, mulane hati-hati karo wong wedok ya. Kadang-kadang ketoke halus ngono racun sing lanang. Sayyidina Hasan kapundhut gara-gara diracun. Sayyidina Husain dipenggal kepala. Mulane setelah Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, putu-putune Kanjeng Nabi pancen nek rahasia. Ojo sampe ketok. Soalnya nek putune Kanjeng Nabi ketok ngalime, taruhane ku nyawa. Mulane nggih setelah Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain sing tampil di permukaan membawa ilmune Kanjeng Nabi itu justru bukan dari keturunane Kanjeng Nabi. Bukan gara-gara keturunannya Kanjeng Nabi boten wonten ingkang ngalih boten nggih. Tapi gara-gara kuwi umpama kok ketinggal ketok ngalih taruhane adalah nyawa. Iku putune Kanjeng Nabi. Sampeyan ora dadi putune Kanjeng Nabi, dadi ora usah taruhan nyawa. Sampeyan mau dadi putune Kanjeng Nabi, sakwise Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain taruhannya adalah nyawa. Mulai dirahasiakno sampai pada kurun ke-10 baru muncul diantaranya adalah Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad. Mulai sekali tampil yang ngalim tenan. Padahal Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad itu wuto mulai cilik. Tapi nggih basirah utawa mata hatine Sayyid Abdul iku padhang tenan. Di antarane meneh Sayyid Abdul iku duweni bapak Sayyid Alawi. Sayyid Alawi itu ngerti nek anake lahir dalam kondisi wuto, iku malah seneng. Bapak nang aneh. Tapi iki putune Kanjeng Nabi ora usah sampean kritik. Engko nek sampean ndonga ya Allah muga-muga anakku lahir wuto ora usah. Iki di antara mazhab putu-putune Kanjeng Nabi. Sayyid Alawi baru ngerti putrane sing baru lahir sing jenenge Abdul iku lahir dalam kondisi wuto ora seneng. Kenapa senang? Soalnya dengan mata buta berarti Sayyid Abdul itu dijaga dari maksiat. Mau sampean dene mripat tujuannya gawe maksiat tok malah nyawang ngono, nyawang kene. Tapi Sayyid Abdul boten saged ningali iku minangka nggih gara-gara basirah iki mata hatine Sayyid Abdul itu saking apa? Padhang. Lah aneh meneh Sayyid Abdul iku wuto, tapi ngarang pirang-pirang karangane. Karangan ini pirang-pirang. Nah, di antaranya yang pernah saya baca karangannya Sayyid Abdul itu adalah ketika membahas sof. Ketika membahas sof itu aja sampai renggang-renggang, sampai sholat jamaah. Ya meskipun kadang jamaah, kadang ora, nek kita duit entek ya jamaah, nek duit akeh, ya niku warung kopi tapi ora lagi. Nek jamaah aja renggang-renggang. Karena dengan renggang-renggang sebenarnya kita memberikan kesempatan setan untuk masuk ning gone soft kuwi. Di antara meneh yang dikritik oleh Sayyid Abdullah atau yang disarankan oleh Sayyid Abdullah, uang kerja nek iso untuk hari Jumat prei.
Jadi mulai Sabtu silakan fokus sampai kerja. Nggih, mulai Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumat itu pernah. Tujuannya apa? Tujuannya adalah supaya hari Jumat ini khusus untuk ibadah. Iku nek cara prinsipnya saya tuh tak dua. Tapi sampai ora usah nganggo madzhab iki mboten napa-napa, soalnya sampai mboten saya tak dua nggih. Mboten saya tak dua. Tapi aku hanya pengen menjelaskan gitu. Jadi ulama yang ngalim di antara buktinya adalah dua ini murid napa? Murid ngalim. Lah pancen dadi murid itu ya berat. Dadi murid itu ya berat. Mboten enteng. Karena tanggung jawab seorang murid itu piye carane aja mangkel guru. Pancen berat dadi murid. Sampai dadi anak itu wis enteng. Nek dadi murid itu luwih apot daripada dadi anak. Mulane nggih, mulane ana sampai pengendikan ukul ustaden la taubata anha. Sampeyan kok sampai wani ning gone guru itu tidak ada jalan untuk tobat. Sampai nek wani apa? Guru. Wong nek wani guru iku ora ana dalan gawe tobat. Nek wani wong tua iku isih ana peluang tobat. Wani wong tua, tapi saya tidak mensyaratkan sampean kudu wani wong tua mboten nggih. Nggih. Soale yo rawan pancen nggih. Yo nek wong tuane sampean sing mati dhisik, nek sampean sing mati dhisik. Ya. Ya iku wis pokoke potensine ya sul khotimah. Soale nek sampean wani ning gone wong tua, peluang taubat itu masih besar. Satu contoh di antarane Kanjeng Nabi nate ngendikane, ana wong lanang kuwi pada saat wong tuane isih urip, belas ora tau berbakti ning gone wong tua. Nek cara gampangane yo ngelek-ngelek wong tuane. Nggih, ngelek-ngelek wong tuane, wani karo wong tuane. Bareng wong tua loro niku kapundhut, ternyata Allah Subhanahu wa taala maringi hidayah. Agar tiap dina iku akhire ndongakno wong tuane. Barokah tiap dina iku ndongakno wong tuane, akhire kata Allahu minal barin, pangeran mencatat orang tersebut itu menjadi orang-orang yang berbakti ning gone wong tua. Ndongakno wong tua sakwise wong tua kamu. Padahal pada saat wong tuane isih urip belas ora tau bakti ning gone wong tua. Wani wong tua terus. Tapi bareng wis kapundhut ternyata piyambake sregep ndongakno wong tua. Akhirnya ning gone hadis disebutno kata Allahu minal barin, pangeran mencatat orang tersebut termasuk wong sing ngapiki ning gone wong tua. Tapi nek sampean wani ning gone guru, hati-hati. Mati dalam keadaan suul khotimah. Lah memang tanggung jawab seorang murid iku piye carane meneruskan melanjutkan ajaran guru nih. Nggih. Iku tanggung jawab terbesar bagi seorang murid. Mulane ini prinsip-prinsipnya guruku, prinsip-prinsipnya guruku. Itu biasanya ketika ada orang-orang itu sudah menjadi alumni, santri-santri yang sudah jadi alumni, pertanyaannya itu cuma satu, orang ngebahas surga tapi miskinnya boten, wis ngulang ta ora. Dan guru-guru saya itu tidak pernah mensyaratkan ulangi kudu kitab gede boten, meskipun ngulang alif bata itu sudah diapresiasi, karena itu minangka melanjutkan ngilmune guru nih. Jadi umpama aku dhewe murid sampeyan yo tak takono kok sampeyan wis sugih ta ora, wis kawin ta ora usah. Tak takono kira-kira sampeyan wis mulang anake sampeyan ta ora. Sampai pernah nggih. Aku tahu sowan ning salah siji guru guru ning sarang. Ono alumni ternyata ditakoki. Sampeyan saiki kesibukane apa? Ternyata jawabannya alumni. Aku kerja sukses wis duweni 2 tempat percetakan. Iku akhirnya ya Mas guru ya duka. Karena memang yang ditargetkan seorang guru adalah mampu melanjutkan ajaran guru. Lene wong ku ngurusi bisnis tok, sedangkan ajaran guru nih sampean kudu ngulang, ya mestine yang dikedepankan adalah dalam urusan. Dan yang disyaratkan itu tidak harus kitab gede-gede, nisbate kitab cilik-cilik atau bahkan ulang alif bata itu tetap diarani ulang. Jadi tanggung jawab seorang murid ya pancen aku tenan enak sampean ya. Ora dene guru malah kita ngalor ngitur ra jelas kan malah kita asli deh. Pitatim matin kelawan nyempurnaake ala namatihi ing atase carane utawa gaya bahasane
Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Min dikrima saking nyebut perkara yufamu kang den paham bi kelan ma apa kalamullah dawe Allah taala muhur Allah. Jadi nyebut perkara-perkara sing sekirane dengan perkara tersebut kita bisa memahami dawe Allah Subhanahu wa taala. Memang kaya ngono nggih. Iki minangka didikane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku didik sukses. Nggih, sering tak critakno nggih. Kanjeng Nabi ku urip ning gone ngalam donya dadi nabi ku 23 tahun. Wong mulai usia 40 tahun sampai 63 tahun. Dadi nek cara gampangane dadi nabi urip ning gone ngalam donya kuwi mung 23 tahun. Tapi dalam waktu yang sesingkat itu ternyata banyak sahabat-sahabat Kanjeng Nabi yang dalam tanda kutip awal mulanya kuwi berandalan pada akhirnya dadi sahabat khusuk wedi pangeran tenan. Iku saking nuduhno betapa suksesnya Kanjeng Nabi hidup. Karena tidak ada seorang guru yang secanggih Rasulullah, sehebat Rasulullah. Yo sampean ku nek nyawang anake sampean utawa bahkan sampean piyambak lah. Tahu nggih mulai biyen yo KB, MI, KB, RA, MI, MTS, aliyah, baru isih kuliah. Sampai tua isih tetep goblok. Ya pirang-pirang. Tapi Kanjeng Nabi didik sahabat dalam waktu yang sangat singkat itu iso sukses. Sampai Mbak Nawawi Banten itu nanti cerita ono sahabate Kanjeng Nabi yang awal mulanya ini mboten kenal Kanjeng Nabi. Wis saka duwe iso wong desa biasa iki. Wong desa nek banget desane ngomong kan kasar. Bukan kok tujuane ngasari mboten. Pancen omongane omong kasar. Wong biasanya nek uripe ning pedhek-pedhek gunung, iku biasanya suarane buanter-banter. Semono uga wong nek uripe ning nggone nelayan, iku biasanya ya suarane banter-banter. Lah ono wong sahabat Kanjeng Nabi tapi dereng Islam nggih, dereng Islam pas dal niku. Niku wong-wong desa omongane kasar. Bareng kenal Kanjeng Nabi, ngucapno 2 kalimat syahadat, spontan omongane iku halus. Karena cukup ningali Kanjeng Nabi iku untuk cahayane Kanjeng Nabi. Sampeyan nyawang gurune sampeyan tok gak iso. Sampeyan nyawang wajah ulama, bener nggih, nyawang wajah ulama itu pancen ibadah. Tetapi ora iso nyawang wajah ulama itu pada akhirnya terus ngelmune ulama medun betul saged. Nek nyawang wajah Kanjeng Nabi niku saged. Umpama sampeyan ngipi ketemu Kanjeng Nabi, nyawa wajah Kanjeng Nabi, untuk ngilmu saged. Cukup dengan apa? Ningali. Tapi nek nyawang wajah ulama, nyawang wajah ulama, bener cara aturan Islam itu dianggap ibadah, tapi boten saged ngilmune ulama medhun dengan sampeyan. Mulane syarat kita iku pengin untuk ngilmune ulama ya kudu ngaji. Gelem ra gelem kudu ngaji. Jangankan sekelas ulama, jangankan sekelas ulama. Sahabat mawon itu boten saged niru keistimewaane Kanjeng Nabi sendiri. Sahabat nyawang wajah Kanjeng Nabi untuk ngelmu, untuk nure Kanjeng Nabi. Tapi tabi'in nyawang wajah sahabat niku boten saged angsal ngelmune sahabat. Iku sekelas sahabat. Apa meneh sampean lagi nyawang ulama ngono wae. Ya benar kita mengakui bahwa nyawang wajah ulama itu terbilang nomor ibadah. Lagi kaitannya karo didikane Kanjeng Nabi. Pertama kali yang diajarkan Kanjeng Nabi itu adalah kaitannya dengan Quran. Ya, kaitannya dengan Quran. Mulane nek cara Abu Yasaid Muhammad beliau ngendikano sampeyan kuwi nek duweni anak-anak cilik iku ajari anak sampeyan tentang Quran. Ya, tentang Quran. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kepada para sahabat nek duweni anak cilik kuwi ndang diulang apa? Quran. Jadi umpama sampeyan iso nglakoni kaya ngono, berarti sampeyan kuwi ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi. Nisbate sampeyan ora usah selawatan iku termasuk umate Kanjeng Nabi karena minangka melanjutkan ajarane Kanjeng Nabi. Dan ini adalah bukti mahabbai sampeyan, senengi sampeyan sing paling utama. Sampeyan ojo anggap kemudian wong selawatan itu adalah orang yang paling mencintai Kanjeng Nabi, boten. Cara ulama niku malah salah satu bukti yang paling utama mencintai Kanjeng Nabi adalah
mengikuti apa yang telah dilakukan Kanjeng Nabi. Semisal satu contoh nisbate Kanjeng Nabi tahajud, ya sampai melu tahajud. Itu adalah bukti mahabbah tenan. Bukan hanya membaca sholawat. Membaca sholawat itu mboten lepat urutan kelima atau keenam. Sampai sergep maca sholawat, itu adalah urutan ke-5 atau ke-6. Bukti sampai seneng ning gone apa? Kanjeng Nabi. Lah sampai nek ngulang anak-anak sampean tentang Quran, nek tradisi wong Arab, yo tek waca Qurane wong Arab wis paham. Nggih. Nek ning Jawa ora cukup ngono, nggih. Kelemahane kita iku nek wis ngaji Quran, iso maca Quran, kaya-kaya ngelmu wis entek. Wis tek kuasai kabeh. Padahal mboten ngoten. Nek wong Arab nggih, nek wong Arab tek wacana Arab kok dene wis paham. Semisal da'alikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Iku nek sing tek omongi wong Arab paham niku. Lah nek sampean omongi da'alikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Artine apa? Ya mbok. Maca bener kuwi sampe apike wong. Lah kelemahan kita sekarang adalah hanya mempelajari tentang membaca Quran, tapi mendalami Quran belum dilanjutkan. Padahal dawuh Kanjeng Nabi ku khairukum man ta'allama Quran wa 'allama. Api-apike sliramu kabeh iku wong sing gelem mempelajari Quran kemudian mengajarkan Al-Quran. Lah mempelajari Al-Quran ini bukan hanya dalam urusan bacaan kok, tapi dalam urusan artine piye, maksudnya piye kudu apa? Difahami. Mulane zaman akhir kuwi, ya zaman akhir, cobane wong zaman akhir kuwi kadang ono ayat siji apal ning dalan-dalan. Tapi banyak ayat-ayat yang menyinggung dirinya sendiri, mereka gak paham. Ya pancen aneh. Contoh contoh. Apa meneh tipikal wis pengen poligami, nggih. Pengen duweni bojo akeh, nggih. Iku mesti biasanya apal, nggih. Fantihu ma tobalakum miunan nisa imasna wa sulasa. Mesti apa? Padahal ayat yang menjelaskan tentang poligami ya cuma satu itu. Tapi apa? Bareng jelasnya tentang siksaan kubur, wong maksiat, ora paham. Jadi kudu kita paham Quran, tapi berdasarkan nafsu. Wong satu ayat menjelaskan poligami kita paham, tapi membahas tentang neraka, ya, membahas tentang surga itu berulang kali. Kita nggak paham sama sekali. Malah kalau guru TPQ itu sudah baik lah, sudah baik. Hanya saja belum dilanjutkan. Karena tugas kita itu bukan hanya membaca Al-Quran, tetapi juga dalam ayat Al-Quran diantaranya adalah afala yatadabbarunal Quran. Orang kafir itu dikritik kenapa? Gara-gara mereka tidak mau mengangan-angan Quran. Seringkali ada ayat contoh, afala ta'qilun. Apakah kalian semua tidak berpikir? Afala tatafakkarun. Apakah kalian semua tidak berpikir? Dan seterusnya. Artinya seringkali kita dikritik atau bahkan orang-orang kafir itu dikritik oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia tahu Quran tapi gak gemangan. Lah zaman akhir ini wong Islam hanya membaca Quran tetapi tidak memahami isi Al-Quran. Mulane Mbak Mun itu sering ngeritik terhadap orang-orang yang hafal Quran. Kalau dulu prinsipnya orang-orang dulu itu raditu billahi rabba, saya ridho Allah Subhanahu wa taala dadi pangeran, wa bil islami dina, saya rela Islam dadi apa agamaku, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah, saya rela Nabi Muhammad menjadi nabi pun menjadi rasul, dan yang terakhir wa bil qur'ani imaman wa dalila. Kalau prinsipnya orang dulu adalah Quran itu menjadi imam, menjadi petunjuk. Kalau sekarang enggak, fakta, kenyataan di lapangan justru menjadikan Al-Quran sebagai qiraatan wasafah, gawe wacan-wacanan, gawe rumon. Karena nggak paham. Jadi tanggung jawab kita bersama, tanggung jawab kita bersama. Jadi nek wong Arab sampean wacana Arab kok, mereka harus paham. Iku wong Arab. Kita kudu sadar kita iku wong Jawa, Lah sebenarnya ngajari Quran itu gampang. Ngajari Quran gampang. Artinya gampang kayak gini loh. Sampean ora usah detail maknane kembaraku siji-siji mboten usah, Secara global. Secara global. Contoh diantaranya
Ketika sampean membahas satu contoh alhamdulillahirabbil alamin, ini adalah sebuah ayat yang menunjukkan kita dididik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memuji Allah Subhanahu wa taala. Cara memujinya bagaimana? Yaitu alhamdulillahirabbil alamin. Wis ngono tok. Ora usah hotel gak usah. Malah bingung dhewe kok sampean. Ora sido mulang malah sampean. Kok sampean ulang-ulang detail sampean dhewe wae durung iso sampean apa? Mulang detail-detail. Lah mulane sahabat biyen iki aku cerita sahabat. Sahabat biyen aja sampean pahami akeh-akeh apal Quran 30 juz boten. Justru mayoritas sahabat niku boten apal Quran 30 juz. Sampai pernah diprosentase kalian para ulama, sahabat sing apal Quran kalian tabiin sing apal Quran iku akeh tabiin sing apal Quran. Apa meneh dibandingno zaman akhir sing apal Quran itu pirang-pirang. Lah bocah cilik-cilik kok Ramadan itu gawe lomba-lombanan ngono kok iku ya apal Quran. Hafid cilik tak apa iku ya apal apa? Quran. Lah sampai nek takut, lah yo sahabat kok ora apal Quran piye? Soalnya sahabat ini prinsipnya. Sahabat itu sekali ada satu contoh, sekali ada ayat Quran yang di situ menunjukkan arti perintah, tanggung jawab seorang sahabat adalah mengamalkan. Wong kuwi nek fokus ning gone ngamalno isine Al-Qur'an, mbok kon ngamalno tenanan, nggih. Mbok kon ngapalno tenanan iku wis kangelan. Contoh kaya ngene. Ketika ada ayat Al-Qur'an yang menjelaskan wajahidu awakmu kabeh kudu perang. Sehingga fokusnya para sahabat yang melakukan perang, bukan menghafalkan Al-Qur'an. Lah sampean contoh sampean nggih, sedina mulai esuk sampai sore, esuk sampai sore sampean kerja terus. Kerjanya apa meneh kerja fisik. Terus takon ngapal, ya ora bakal hafal. Wong fokuse wong ning gone apa? Kerja. Begitu pula yang dialami oleh sahabat. Sahabat kalau ada perintah hijrah, ya piye carane hijrah? Ketika sahabat ada khitab, ada dawuh dari Al-Qur'an menjelaskan perang, beliau ya kudu langsung apa? Perang. Nek saiki kan genah. Nggih. Saiki lho genah ngapalno iso fokus, nggih. Wis aman. Lah sahabat itu sewaktu-waktu ana wong kafir nyerang itu biasa. Nggih. Dadi ora ono sahabat istilah nganggur, turu ngora ya gak ono. Karena dalam kondisi beliau nganggur itu mesti biasanya persiapan gaya perang. Karena sewaktu-waktu orang kafir bisa menyerang dada. Lah anake sahabat ya diantara keanehan sahabat. Tapi sahabat itu nek apal sak ayat, rong ayat, sak surat, rong surat. Iku tek angen-angen tenanan. Nek kita itu kadang apal mulai awal sampai akhir. Okay. Itu kadang belas gak paham. Tapi sahabat hafal sak surat, rong surat, itu tek angen tenanan. Iku sahabat. Mulane sering ya, sahabat itu anggar maca misal faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Cukup membaca 2 ayat itu iso tangisan. Lah sampeyan diwaca Al-Qur'an mulai awal sampai akhir kok tangisan, malah guyu laka-laka. Wong kadang bahas neraka kan ya siksaan sing paling pedih. Iku iso guyu laka-laka. Lha iku bahas neraka. Mulane wong saiki mbok weden-wedeni ya ora wedi. Mbok wae seneng-seneng mundhik wis dene hiburan dhewe kok. Nggih. Lha iku sahabat. Dadi apal sak ayat, rong ayat, sak surat, surat. Iku angen-angen tenan. Ojo sampai kita masuk ning gone ayat Al-Qur'an rupane afala yatadabbaruna Al-Qur'an apa ta awakmu ora gelem padha angen-angen apa Al-Qur'an. Wis iki kaitannya dengan memahami Al-Qur'an. Mulane nek cara prinsipe bangun nggih, prinsipe bangun dan yo kadang tak ngamalno cuma ora iso istiqomah nggih. Bangun itu enggak ada prinsip maca Qur'an ora usah akeh. Maca Qur'an ora usah akeh. Sak lemper utawa sak kocok, sak halaman utawa sak lemper sampean maca tenanan karo sampean angen-angen. Daripada sampean maca gebutan nggih, sak tujuan atau sak jus, rong jus, telung jus tapi belas orang paham, iku luwih apik
sampean maca sak halaman utawa sak lembar tapi sampean apa? Paham. Lah biasanya di antara tradisi bangun iku anggar sak durunge subuh iku biasanya maca Quran dhisik. Biasanya maca Quran. Yo diangen-angen. Ya. Mulane aku juara ya. Aku kadang pernah ya Ramadan sak Quran gak khatam ya. Yo bolak-balik. Ora pernah pokoke bolak-balik. Ya. Kenapa? Karena prinsipnya itu. Meskipun ya saya tahu ya banyak ulama-ulama yang kadang satu Ramadan itu khatam 60 kali. Imam Syafi'i ini betul lepat itu satu Ramadan itu khatamnya 60 kali. Nek sampean kan paling sampean siasati, penting kudu ping 3 Quran utuh kuwi. Waca kudu ping 3 ya Quran apa? Quran utuh. Bismillahirrahmanirrahim wal iktimadi lan tetanggenan ala arjahil aqwali ing atase luweh unggul-unggule pendapat. Wa i'rabi malan ng'i'rabi perkara yahtaju kang buta koma ilaihi marang i'rab. Wa tambihin lan ngelingake alal qiraati ing atase pira-pira qiraah ing atase pira-pira bacaan al mukhtalifati kang beda-beda al masyhurati kang ucara. Ala wajhin ing atase dalan latifin kang lembut. Wa ta'birin lan nembungake wajisin kang ringkes. Watar kita twili lan ninggalake dawak-dawakno bidikri akwalin kelawan nyebut pira-pira pendapat ghairi mardiyatin kang ora diridoni. Wa ariba lan pira-pira i'rab mahaluha kang utawi panggonane i'rab iku kutubul arabiyati pira-pira kitab Arabiah. Wallaha lan ing Allah as'alu nyuwun sapa ingsun an-naf'a ing kemanfaatan bihi kelawan ikilah kitab fit dunya ing dalam dunya wa ahsanal jazai lan luwih bagus-bagusing balasan alaihi ing atase ikilah kitab fil ukhra ing dalam akhirat. Ning dunya yo kitab iso manfaat, ning gone akhirat yo untuk balasan sing luwih apik. Bimani kelawan anugerah Allah wa karamihi lan kelumanane Allah. Jadi kita masuk ning gone swarga iku murni fadhole Allah. Nggih, murni anugerah Allah. Nggih, jadi sampeyan ora iso kemudian mengukur ngamal saleh sakmene berarti jatahku masuk swarga betul sangat. Nggih. Karena kita masuk ning gone swarganipun Allah Subhanahu wa taala iku murni anugerah Allah. Kenapa kok kaya ngono iki? Soale nek ora murni anugerah Allah, nggih, itu nanti kita ning gone surga itu terbatas. Liya sampean urip contoh nggih, sampean urip ning gone alam dunya iku usia sampai 60 tahun atau 70 tahun. Mulai cilik sampean sampai usia 60 atau 70 tahun iku mbok piye-piye yo ana maksiat, ana taat. Umpama kita mlebu ning gone surgane Allah Subhanahu wa taala iku gara-gara taat kita mesti terbatas 60 tahun atau 70 tahun. Itu saja masih ada maksiat yang perlu kita pertanggungjawabkan sampai ning gone neraka. Iku umpama kita masuk swarga gara-gara ngamal kita. Tapi baru kayak Allah Subhanahu wa taala masuk no menungso ning gone surga itu baru kayak fadhole Allah, anugerah Allah, sehingga kita di surga itu tidak terbatas. Meskipun ada ulama, di antaranya adalah Imam Suyuti. Imam Suyuti itu memberikan penjelasan karena pernah ada seseorang yang tanya, kenapa orang ahli maksiat itu maksiatnya kan terbatas. Orang kafir contohnya, orang kafir itu mbok piye ben umpama wong tuane bapak ibu itu kafir, dekne lahir berarti ning keluarga kafir. Usia 60 tahun dekne meninggal. Nek cara hitung-hitungan matematika mestine dekne ning gone neraka iku yo 60 tahun. Wong dekne kufur iku mulai cilik sampai 60 tahun. Berarti mestine ning gone neraka yo 60 tahun. Begitu pula orang yang mukmin dekne mukmin mulai lahir gara-gara wong tuane mukmin. Urip ning gone ngalam dunya sampai 60 tahun. Berarti ning gone surga yo kudune 60 tahun. Kenapa orang kafir kok ning gone neraka selama-lamanya, wong mukmin kok ning gone swarga selama-lamanya?
Ternyata jawabannya Imam Suyuti simpel. Hanya berdasarkan hadis innamal a'malu binniyat. Ngamal itu berdasarkan niatnya. Dalam artian apa? Umpama wong mukmin kuwi usia Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya, dia punya tekad, punya niat untuk melanjutkan keimanannya untuk selamanya. Wong kafir umpama tekwae pengiran umur sak dawa-dawane, dia akan mempunyai tekad, mempunyai niat untuk melanjutkan kekafirannya selama-lamanya. Jadi barokah niat. Malah niat itu sangat penting ya. Lah sampeyan umpama kok nglakoni maksiat, iku pancen takdire menungso. Ya takdire menungso pancen nglakoni apa? Maksiat. Kok sampeyan pengen ora maksiat belas, ya dan mati. Wong kuwi pancen takdire untuk jatah maksiat. Sing ora untuk jatah maksiat itu cuma satu, komunitas para nabi. Komunitas para nabi itu potensinya maksiat, potensinya taat, tapi pasti melakukan taat itu para nabi. Sekelas para sahabat pun juga pernah melakukan maksiat. Tapi sahabat tek ngepura pangeran. Nek sahabat mesti tek ngepura pangeran. Nek kita itu ora ono jaminan tek ngepura pangeran. Tapi yang jelas setiap manusia itu untuk jatah kebagian melakukan maksiat. Lalu sampean takon, lha opo untuk jatah maksiat barang? Paling enak mestine apa? Mboten-mboten. Cara keterangane para ulama, kita ditakdirno maksiat utawa wong liya ditakdir maksiat, itu diantara hikmahnya adalah nanti fi yaumil qiyamah kita akan menyaksikan betapa sifat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dadi umpama sampean duwe kanca kok maksiat terus, sampeyan yo aja biya gue aja seneng. Alhamdulillah cah kancaku maksiat yo aja. Aja. Umpama kancane sampeyan maksiat utawa bahkan sampeyan piyambak maksiat. Iku di antara hikmah keterangane para ulama adalah soben ning gone yaumul kiamat kita akan menyaksikan betapa hebatnya, betapa luasnya maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Karena wis kadung pangeran ku wis kadung duweni sifat ghafur. Sifat ghafur itu nek sampean artinya berarti maha ngapura. Lha kok nek ana kawulane ora tau nglakoni maksiat, berarti sifat ini tidak berfungsi. Padahal pangeran kuwi nek duweni sifat mesti ana labete ning gone kawula. Contoh nggih, contoh. Pangeran kuwi duweni sifat asyakur. Duweni sifat asyakur. Gampang matur suwun. Gampang matur suwun. Sehingga nek ana kawulane kawulane ngamal sithik, pangeran gampang nampa. Lah yo umpama contoh kaya ngene iki. Sampeyan njaluk sumbangan, ternyata sing nyumbang ku wong sugih, sing disumbang Rp2.000. Iku sampeyan ape nampa iku mikir, cah wong sugih kok nyumbang kok sampe nyentok. Iku apa? Tapi pangeran mboten ngoten. Mulane sering tak critakno iki. Ana begengge gara-gara ombeni asu. Iku fasyakarallahu fa'adkhalahu jannah. Pangeran banget matur suwune akhire dilebur swarga. Karena pangeran itu tidak mensyaratkan ngamal apa itu sithik ta akeh, sing penting ngamal apik. Dan ajaran Islam pun demikian. Ajaran Islam pun demikian. Sing penting wong ku ngamal apik. Begitu pula kaitannya dengan zikir. Ono hadis qudsi. Hadis qudsi ning gone Sahih Muslim nggih wonten. Duka ning gone Sahih Bukhari iki, lali aku ning Sahih Bukhari iki. Ning gone Sahih Muslim niku wonten. Pangeran ngendikakno ana ing dadoni abdi. Aku iku sesuai dengan prasangkane kawula. Nek kawula ku prasangkane ning gone aku apik, ya tak dadekno apik. Dadi sebenarnya pangeran tergantung sampean-sampean. Apa meneh pas waktu arep mati. Wong kuwi nek arep mati, iku kudu duweni sifat husnudzon ning pangeran. Semisal sifat husnudzon koyo ngene, sampean arep mati, nggih, aja sampean ngaji lagi pertama nang sampe mati. Umum arep mati iki. Iku ning gone ndone ning gone prasangkane kudu api-api. Pangeran mesti nyepura. Ojo kok malah duweni sifat elek. Pangeran iku iso ngepura aku ta ora usah. Kudu duweni prasangka sing apik, nggih. Pangeran iku iso nyepura.
Dalam hadis itu juga dilanjutkan nggih. Idza dzakarani nggih, idza dzakarani fi qalbi dzakartuhu bilisani atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kawula ku nyebut aku ning gone atine tok krentek latur gampangane. Sampeyan eling apa? Iku pengiran ku nyebut sampeyan. Padahal lagi sampeyan krentek tok. Nggih. Lagi sampeyan krentek itu pengiran wis nyebut sampeyan. Nek kawulaku kok ternyata nyebut aku iku ning gone gulungan, ning gone salah satu kelompok semisal sampeyan maca sholawatan atau apa biasanya kan nyebut-nyebut pengiran ya. Iku pengiran nyebut sampeyan ning gone kelompok, ning gone komunitas sing luwih apik daripada kelompok sampeyan. Iku nuduno sifat syakure Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek cara kaidah para ulama, pangeran kuwi nek wis duweni sifat, berarti sifat kuwi mesti duweni bekas ning gone kawulane Allah Subhanahu wa taala. Semono uga semisal ketika Allah Subhanahu wa taala wis nggadahi sifat Rahman dan sing memberikan rahmat, itu dipastikan ya, dipastikan kawulane pangeran yo untuk rahmat. Tapi kita ojo eling sifat-sifatnya pangeran dalam hal sing menguntungkan kita kok. Tapi pangeran itu juga ada sifat sing ning kono sangat membahayakan kita. Semisal al-muntaqim, dat sing banget nyiksone, syadidul iqab, dat sing banget nyiksone. Ini kadang yo eling-eling ini kubaran. Ojo kok Ar-Rahman Ar-Rahim tok. Lah yo umpama sampean eling Ar-Rahman Ar-Rahim tok, kok akhire sampean pas waktu maksiat, halah wong pangeran Ar-Rahman Ar-Rahim wae kok. Al-Ghafuru Syakur wae kok. Ya kudu eling-eling syadidul iqab, pangeran iku saged apa? Nyiksa. Dan ini adalah salah satu sikap yang dulu diajarkan Rasulullah. Rasulullah itu nek ana udan apa meneh pas bledek banter ya. Iku Kanjeng Nabi riwari. Nek sampean kan mesti seneng apa meneh pas waktu panas-panas ya. Ana udan, seneng mesti. Nek Kanjeng Nabi mboten. Kenapa kok mboten? Karena potensinya dua. Udan itu ada kemungkinan jadi siksaan. Yo ono kemungkinan pada akhirnya jadi rahmat. Meskipun kita seringkali mengistilahkan yang namanya hujan itu adalah rahmat ya. Tapi potensinya tetap kadang yo siksa, kadang apa? Rahmat. Karena dulu umat-umat terdahulu itu untuk siksa yo gara-gara apa? Udan. Jadi mulai Kanjeng Nabi nek ono udan wanter ya, nek bledeke banter ya. Iku biasanya riwari. Gelisah Kanjeng Nabi. Iki atas nama rahmat atau atas nama apa? Siksa. Karena Kanjeng Nabi gak tega nek umat iku tek siksa. Kanjeng Nabi nyawang umat tek siksa iku paling gak tega. Cara gambarane ngene iki. Riyen Kanjeng Nabi pun nate melampah-melampah kalian para sahabat. Bareng melampah-melampah kalian para sahabat, ternyata ono jenazah Yahudi lewat tengah jengi Kanjeng Nabi. Iku spontan Kanjeng Nabi tangisan. Sampai sahabat itu heran. Heran sahabat. Kenapa jenengan itu nangis? Padahal itu jenazah dia Yahudi. Jawabannya Kanjeng Nabi ternyata ya simpel. Wong piye kene iku umatku. Nek dhek mati Yahudi berarti aku ora iso nyelametno wong. Itu sekelas orang Yahudi mati dalam keadaan Yahudi itu ditangisi Kanjeng Nabi. Mulane sering kali ning gone kalangan para ulama, piye hukume nek ana keluarga kita mati kemudian kita tangisan. Padahal Kanjeng Nabi itu ya berulang kali dalam beberapa hadis Kanjeng Nabi nek ana wong meninggal yo nangis. Bahkan Sayyid Ibrahim putrane Kanjeng Nabi piyambak pas wedal kabudut Kanjeng Nabi nangis. Sebagian sahabat wanita takut. Jenengan kok nangis Kanjeng Nabi? Iki tangisan kasih sayangku ning gone Sayyid Ibrahim. Bukan tangisan atas nama aku tidak ridho dengan takdir. Jadi nek sampean tangisan itu minangka simbol sampean ora ridho ning gone takdir pangeran. Lha iku sing haram. Tapi nek sampeyan nangis gara-gara saking welase sampeyan ning gone mayit, boten napa-napa. Kanjeng Nabi pun nangis ketika Sayyid Ibrahim yang notabene adalah putrane piyambak niku kabur.
Wis dadi banyak ya. Suratul Baqarah. Ini sampai ini Suratul Baqarah. Ta Al-Fatihah. Suratul Baqarah ayat di Suratul Baqarah. Surat Baqarah mana asli ya sapi, nggih. Mana asline sapi. Wis pokoke sampean angger pengen ora kejinan, omahe sampean ora dikebak injil, ya pokoke maca surat Baqarah. Nggih. Oh, surat Baqarah. Syukur-syukur sampean iso istiqomah maca 2 ayat terakhir saka surat Al-Baqarah. Dawuh Kanjeng Nabi kuwi wong sing maca 2 ayat terakhir saka surat Al-Baqarah iku kehidupane terjamin. Ya, iki dawuh Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi wis dawuh iku mesti bener. Ya, Kanjeng Nabi wis dawuh mesti apa? Bener. 2 ayat terakhir saka apa? Surat Al-Baqarah. Ya. Apa ya? Aman ya. Aman billahi. Ya, niku sampeyan maca istiqomah nek dalu nggih, nek dalu sampeyan maca insyaallah kehidupan sampeyan kecukupi. Kehidupan kecukupi iku aja sampeyan bayangno duit tok. Pikirane lagi ora di duit, aku kecukupan mesti bayangane napa? Duit. Iku sampeyan iku ngufuri nikmate pangeran pirang-pirang. Nggih. Wong cara Al-Qur'an nggih, cara ajarane Al-Qur'an, wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Setiap hewan yang melatah di alam raya ini rezekinya itu tercukupi. Rezeki kuwi nek cara ajaran Islam, perkara sing kita manfaatne ku rezeki. Ya nisbate sampean iso dahar meskipun 10-20 itu termasuk rezeki. Sampean bisa menikmati kesehatan sampean itu sudah rezeki. Sampean sehat bareng ya iso apa? Rezeki. Sampean iso ngaji itu wis rezeki, nggih. Kok ya sadar ngono lho, kok ya betul ngaji iku ya sapa? Rezeki. Dadi aja sampean bayangno rezeki ku duit. Efek nek rezeki ku sampean arani duit, justru sampean menutup beberapa peluang syukur. Doleh yo, rezeki yang kita terima tiap detik, bukan hanya tiap menit, tiap detik, itu kan banyak. Mulai dari sehat, ternyata anak kita sing nang omah yo sehat, bojo kita yang rumah yo sehat, yo ora kerwaing-kerwaing di rumah. Itu ya termasuk apa? Rezeki. Artinya kalau kita menyadari itu rezeki, berarti membuka peluang kita untuk bersyukur. Tapi kalau kita mau istilahkan rezeki itu kudu duit, ini orang untuk duit, ngersulo mesti. Padahal sehat juga rezeki. Artinya berarti ada pintu-pintu syukur yang kita tutupi, sedangkan kita membuka pintu tidak syukur gara-gara kita tidak punya uang. Jadi mulai sampai mengistilahkan rezeki mulai detik ini sebagaimana ajaran Al-Quran, yaitu rezeki itu perkara yang kita manfaatkan. Sampeyan jalan-jalan ke rumah bini itu termasuk rezeki. Bahkan nek cara keterangannya para ulama, sesuatu yang haram yang kita manfaatkan itu juga termasuk rezeki. Contoh umpama ya, ana wong ternyata iso mangan gara-gara nyolong duit tanggane. Tek nggo marung gawe ngopi mangan, itu termasuk rezeki. Karena meskipun itu adalah sesuatu yang haram, itu dimanfaatkan. Mulane rezeki ku ana sing halal, ana sing haram. Dan rezeki mesti jatah kita. Selama sampai isih urip mesti untuk jatah. Nggih, angger sing urip untuk jatah. Lah jatah rezekine sampean kuwi, tak iku nek sampean wis mati. Sampean wis mati. Jadi ora usah khawatir ya masalah rezeki. Pokoke waya mergawe ya mergawe, sahabat Kanjeng Nabi mergawe, Kanjeng Nabi yo ngajari apa? Mergawe iki. Bahkan isih cilik wis angen wedhus. Angen wedhus mboten wedhus piyambak. Nggih, mboten wedhus piyambak. Niku wedhus penduduk Mekah. Nggih. Tek mulai esuk sampai sore. Engko nek wis mulai Kanjeng Nabi itu gaji. Mulane ana sebagian ulama itu nerangno ketika Kanjeng Nabi itu dirawat oleh Sayyid Abu Thalib. Jadi Kanjeng Nabi dirawat ibu kabundut rawat Sayyid Abdul Muthalib. Bar rawat Sayyid Abdul Muthalib, Sayyid Abdul Muthalib kabundut rawat Abu Thalib. Pada saat dirawat Abu Thalib, niku piyambake Kanjeng Nabi kan angen wedhus. Angen wedhus boleh gaji. Mulane ulama itu ana sing nerangno Kanjeng Nabi pada saat dirawat Abu Thalib iku nek cara gampangane numpang tuwa. Nek masalah biaya kehidupan itu pun ditanggung piyambak. Saking dewasane Kanjeng Nabi. Sedangkan anak-anak
kayak kita itu umur 10 tahun, 10 tahun dolanan sampai tua-tua ini sebenarnya ya dolanan. Ini Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ku nek nyawa mau kerja ya seneng. Ya seneng. Orang kemudian Kanjeng Nabi mengapresiasi sing di masjid tok mboten. Nek sing ning gone masjid nggih, itu paling berapa sahabat tok. Sebagian sahabat ya harus kerja. Mulane Kanjeng Nabi nate teng ngajeng masjid nggih, teng ngajeng Masjid Nabawi. Karo sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, ana wong lanang ya awake keker, awake keker. Nggawa tali arep kerja ning kebun. Sebagian sahabat Kanjeng Nabi nyinyir cara saiki. Biasa lah netizen mesti harus nyinyir. Sahabat Kanjeng Nabi itu segini kula. Terus pokoknya akeh omongnya lah, akeh omongnya yo. Ono sebagian sahabat Kanjeng Nabi iku yo nyeltuk. Lah iya umpama pemuda itu pemuda itu awake kekere kaya ngono gawe perang kan yo apik. Lah ternyata nyinyirannya sahabat itu terdengar oleh Rasulullah. Spontan sing tekandani Rasulullah kok sing sahabat sing arep pergawe mboten. Tapi sahabat sing nyinyir. Dawuhe Kanjeng Nabi adalah umpama wong lanang iki mara ning gone kebon, golek kayu. Kayu netik dol gawe nyukupi keluargane iki yo termasuk ibadah. Dan di antara ajaran Kanjeng Nabi seperti itu. Hakim bin Hizam pernah ditulis Sayyidah Khadijah. Iku nggih pernah dididik Kanjeng Nabi dengan sistem seperti itu. Jaluk pertama tek wae, jaluk kedua tek wae, jaluk ketiga tek wae kalau dikandani. Nggih. Kanjeng Nabi nek dijaluk mesti tek wae. Jaluk ketiga ikut tek wae. Kalau tek dawuh Kanjeng Nabi, sampeyan nggawa tali moro kebun golek kayu, sampeyan dol iku luwih apik daripada sampeyan jaluk-jaluk. Karena tidak bisa dipungkiri, sebagian sahabat Kanjeng Nabi itu yang nanggung keluarga. Wong nanggung keluarga itu yang kudu iso nyukupi apa? Keluarga, ngusahani piye carane keluargane apa? Kecukupan. Satu sisi yang lain, ono sahabat Kanjeng Nabi ku sing fokus ngaji. Tapi mayoritas sahabat Kanjeng Nabi ku yo kerja. Lha Kanjeng Nabi wae mengapresiasi, kita sebagai orang biasa kok ora tahu apa mengapresiasi. Lah sing ora diapresiasi Kanjeng Nabi kok dene wasari waktu wong nyolong karo wong wedok sing nyolong. Lah iku sing tek laknat Allah Subhanahu wa taala. Sing tek gedenge apa? Kanjeng Nabi. Tapi nek ono wong kerja selama itu adalah halal, itu mesti diapresiasi Kanjeng Nabi. Karena bayangannya Kanjeng Nabi, bayangan Islam itu bukan perlawanan bentuk kerjanya seperti apa, tapi perlawanan antara halal dan haram. Jadi Kanjeng Nabi orang nyaman kerjanya kita di pemulung tahu apa betul. Karena sebagian sahabat Kanjeng Nabi ono sing tani, nggih, ono sing ning pasar dadi kuli nggih wonten sahabat nggih. Sayyidina Ali pernah dadi kuli ning pasar. Nek entuk duit ya mundur ngono wae. Ya ono sing dagang nggih wonten. Tapi itu semuanya diapresiasi oleh Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena dalam pikiran Kanjeng Nabi, dalam ajaran Islam, perlawanan itu bukan bentuk kerjanya itu apa, tapi bentuk halal dan haram. Jadi selama perkara yang halal itu berjalan, ya berarti baik. Selama perkara yang haram itu berjalan, itu yang berarti apa? Gak baik. Itu dalam ajaran Islam. Jadi orang menyamar bentuk kerjaan apa itu, tapi bentuk perlawanan antara halal dan haram. Suratul Baqarah madaniyatun Maula wa salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli Assalamualaikum.